Lho, Bagong mau lha kowe akon ora? Ora. Wong aku meni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Ha kok sampean nendang? Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Terus piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki mek krungu suaramu. Ameng krungu kok menyang. Semene iki ditata, ameng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho mung muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sih. Nah itu menak kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten dawuh ora kon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun ora aturipun ora nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Kowe ora bener, kowe Ratu Yayan. Lho kok Ratu Yayan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nedhak karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Lha Yai Prabu Darmakusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Mergo gawe kula niku mboten gawe perkara ewu utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah taun niku kula durung iso mesthekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar nuwun sewu nggih sampun mboten saduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap ler kretap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir idepnya mangolon caka wadanani rombaranang waduh kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndrat persiabang keparat kowe wani matur kaya marang Prabu Jayalenggara. Teges tak batang apa kang dadi gegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya karti sambeka lan kinarya pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mbotasarimbang. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah taun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak kareping Prabu Jayalenggara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jayalenggara? Aku nek dialus gelem alus, ning nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen ora gelem tak boyong marang negara Mbotasarimbang, apa lakon dina samengko tak ruda paripeksa.
sapa sing parangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara rawe-rawe rantas marang tak putung aku ora bakal mamang nyawang sapa sing parangi kareping Jayalengkara Semar. Bagong kowe arep ngopo? Tenang Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndarawerkudara ki jarene seneng perang ya meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek hati-hati ya tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Semengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing ngeparangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel ki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek manteng diliwet. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sumungah sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye? Semangkean kowe. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Name kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Kowe iki meneng ora? Kene iki wis dipeksa. Anggere wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, nek ngono kowe wani nantang karo nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Mung aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sermuan ngapa? Buan. Sermuan piye? Kowe ngejaknan karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak ana. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru.
Bapak men rampung seling duwe kewajiban nek rampung boyongen neng negaramu. Ora saya. Kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kok iso bedhek? Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino kowe iki metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car. Yen ngono kamu parangi karepe Jayalengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas malang-malang tak putuh. Weh lah. Iya, nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadhedaning Bagong. Menang boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wae. Harus manik jajaran sertane bawana iblis anak. Koko Prabu. Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mawonge? Mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa to? Walah, kowe wis ngampet mangkel. Barang krungu swara tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagong wis somong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ngagem unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagonge mau lha kowe akon ora? Ora. Wong aku meni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Ha kok sampean nendang? Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, lah iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki mek krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sih. Nah itu menak kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora akon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun ora aturipun ora nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu Yayan. Lho kok ratu Yayan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nedhak karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Lha Yai Prabu Darmakusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Bedane. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung.
panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa. Lak yo ngono to Bagong. Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panuswane jajalan. Lah, semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, tanggunge. Tak kanggo wedi kira wedi karo Prabu Jayagara. Semorire seka balik eko pancen cah Bambung, pancen cah Dugal, kewarisan ini ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlekutu ndaramu Baladewa. Semen mana ora ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok mung do lenggan. Dayoh ora nggawa apa-apa. Ming ngomong wae. Ngene iki semar iku prayoga dadi. Gemrubuk nang kuping. Wedhus iki. Wedhus tuwa. Ngunekke bapane wedhus tuwa. Wedhus tuwa anak wedhus sempit. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi? Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadoro dasih. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbak. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati. Niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula neng maring adawu. Aja dikangelan. Kadangmu Mandura tututana Yayi. Yen perlu putra-putramu kabeh ingkang nderek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo wis to gedhawu. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos-atos. Kuntadewa aku njaluk pamit. Iya. Dimas kadangipun Kakang Surtiti ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya Kakang Nayantaka. Dewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Darawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung prayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon kaya ngapa bombonging kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedhela wae merga jumbo kan ngendikaning Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati merga ngendikaning Kakang Semar Nalindra Jayalengkara kuwi dudu Nalindra ingkang baen-baen. Nggih,
Mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Nayantaka. Nala Garing Petruk, tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyok ing ngaradan. Padha dohna saka peperangan kang bakal dumadi. Nggih ngestaken dawuh, Pak. Nggih pangestaken dawuh. Dawuh. Wadyabala, wonten timbalan, wonten timbalan, wonten timbalan. Dina samengko awrat nemban dawuh timbalaning ya kuwi Pandya Betari Durga. Ing nalika semana aku kepengin banget yen to aku dadi siswaning Sang Pandya Betari Durga mapan ning Dandang Mangure. Nanging jebul ora enteng sanggane, ora enteng pitukane. Kepareng paduka paring dawuh ing mekaten. Dawuh pandhaning wong pikulun Pandya Betari Durga dina samengko aku kudu isa mboyong kuwandane Semar. Monggo nyatane kanthi pawadan negaraku tawan pegebluk etok-etok nggonku mboyong marang Semar bakal gawe karti sampeka yen Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ewa dene pancen wong limpat, wong sekti. Semar ngerti marang mubahmu sing atiku titik. Atmajaning Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jayalengkara bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng paduka dinten sak mangke ngrembakaken para wadyabala kepareng ingkang abdi cumadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing ngapalangi karepmu bakal boyong marang Semar Badranaya. Ora usah wedi. Karang kadempel di bumi angus, wose kudu kelakon boyong Semar. Dadi pancatan kudu dadi siswaning Pandya Betari Durga. Wah, ladal. Mrai kula mekaten terang terwaca dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun berwadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor troning mangkata dina iki. Aja wedi gawe pepati ning karang kadempel. Lho nggih, nyuwun pamit. Tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe mati lan bocah temenggungan. Anggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumalutho gunggor ketup kumembak penyu kang kumambang dusang Wisnu Bathara Sedhe swikur dina Jayalengkara wonten timbalan. Kepiye keseguamu nggonmu tak utus kaya mboyong marang kuwandaning Semar Badranaya. Apa wis lakon nggonmu bondo marang tanah Semar ngrincung marang sikile Semar. Mbok aturake marang calon bapa gurumu ya aku Pandya Betari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Betari. Kepareng paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jayalengkara. Lire kepiye nggih? Jebul nyatanipun nadan wujudipun Semar menika namung gedibal, namung Panakawan. Ewa dene angel dipun jangka supados piyambakipun saged kula boyong wonten ing Dandang Mangure. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama kaliyanipun Semar. Bilih negari kula ketepan kebluk sagedipun waluyane Remala Temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene Jabar Gagar Wigaran Rantu Karya. Malah kathah sangganing para priyagung ing sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jayalengkara wonten timbalan. Yen to pancen kowe adhem meneh bakal dadi swaning Pandya Betari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esuk kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Betari Durga. Yen sore kowe iso
nuturake Semar esuk bakal tak wisuda Sri Nugra minangka dadi seswane Manjabandari Durga. Matur sembah nuwun. Mula gagah aturna kuandhaning Semar Badranaya nyuwun pamit menawi wadya bala saking Bata Sarembak mboten kedugi mboyong dhateng pun Semar Manjabandari. Kula piyambak ingkang badhe ngrata karang kadempel. Tobat bagus temen bagus. Dina iki tak jambangi sekadoan niki nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Lengkara. Lamun katututan lamun masa prawira diktaya ora ngono magawi gelar ira wang-wang satriya dedeke ora spirwa ngadeg ning ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringo sing kula regeni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Tumanggung Prawo Kendra dasar Keprayata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Warsniwira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil Bagong Widodo Joko Sumito Tusio Katmo kuwi jenenge sapa Gong jenenge rombong aku ya tonggo kabeh ki ora sing dhuwur sapa Petro Kantong Bolong anak Semar nomor 2 Petro Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggo Jiwat Dusminto Minto dus pangan saiki mengko selak mampu kuwi jenengmu kabeh ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa sah Petro padune kepengin heeh niki balane Jaya Lengkara Den sikat habis yo sakuwatir duwe jago ya to heeh ndara sencake nek wis mripate abang bringose tumpange kuping kiwa tengene namung njotosi prajurit kaya ngono kae Kulina. Padha aku, waduh. Aku nek mripatku abang, bringosku tak kerok. Ora tumpangke kuping. Ora cukup gegeden cangkem. Dadi bringos karo cangkeme mbok cangkeme. Dawa cangkeme. Ayo Bali yo sawadya balamu. Lho, Bali piye?
Jaya Lengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedine apa? Ora minggat saka arepku tak tebrak dadamu kene margane batin. Maju jangkah ana tumenggung bali mung kariaran. Maju mulukake jajaran Setyaki kene margane batimu maju tumenggung Prawala Kidul. Kemempengan kowe Gong ora ngerti sing maju buta cokot gulumu tatu jero banget kowe tatu siung mati kowe Gong reng rene ya apa Bagong kenang apa cah iki cokot buta kowe modar Gong monggo kowe semaya telung dina arep nyarutangmu karo aku kowe pancen sengaja mati mensah to le wedhus modar kok ninggal tanggung jawab kowe ya wis aja dunek-unekke reng sing jeneng wong mati wis pinesti iya arep dikaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong mudar. Yo aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye to? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Mbok kuwi agama ya minggon KTP kok nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe nek kepercayaanmu piye to nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep terus mlumah mergane wis ikhlas karo lahir batine ikhlas ninggal donya ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati tegese wis lahir batin lekras ya wis ngopo mati tenan truk buktine melumah menungsane tegese wis ikhlas ning nek penemumu ya beda karo aku penemuku beda piye nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok tengok-tengok beda dhewe kok ya tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale
Ngapa? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar, Truk. Isih urip menungsane. Gapake Gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus Ambo kae nek ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siunge ora landhep. lah piye? Lha nyokot nganti ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye. Heeh ta. Cokot kami digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dilono nek iki dadi. Kaya dimiringke ndana miring. Keri ning gulu. Boten Tenan aku ora nggara. jajale le Dewati. Dene gila. Tok apake Gong tak modase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng ki kangelane. Ha tak terus keri ta terus. Nang guru nama iki dik. Aku ya arep guyu ki ya piye ngono Gregeten tak emplok ndase. Kae kalau terus kabeh rambute. mbok nganti tekan rambuan terus kok. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos ora geden-gedenan cangkem legane ati. Kunjara yaksa patih kok kowe mulih kok raimu glumut. Wah, mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk, kula cokot nggon gulung gletak. Diantem kalih Panakawan sing matane amba cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Bakpia Bagong. Heeh, Bagong. Terus Lah ya kuwi terus dikapake. mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati niku. Wah. Gila kabeh merinding kul. Lah wong ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku ki ora kolu sak awake. Lah nggih. Lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong Petruk malah kewirangan lho jan sumping kula ya trecel. Sandangan kula murat-marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong kok. Lah nggih, Menengah aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki Begawan liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kontho parat ora.
kongkon karo aku pujangga negara Batasarembak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Ya kowe Petruk ta Witara irungmu dawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, Bapakmu tak bondo. iso bondo bapak iso nglangkahi kuandane Petruk. Kowe wanian aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu lho, Truk? Udu. Sapa iki? Iki ki mungsuhe awake dhewe kok marang wong dengkulmu kowe. Kowe ki ora ngerti marang aku ki ratu. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Marang tuamu lah. Sapa Truk? Begawan Liceng Suwi. Weh, ketemu karo Sang Resi Rondolwati. Gong, wah antil mutar ora. Ayo, bareng apa kowe li? Ya mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandane mundur Gong, tandane Gong. Hati-hati lah Truk ketoke wong iki Gempel kasekten kowe ora wedi ya. Urung apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Teng klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu leganing ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwa kono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Batasarembak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, Apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk, Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagah adimu sing gagah ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Iya. Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rondolwati Mam. Ayo, Petruk aja tak sepelekke. Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondolwati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe anta ngampake, anta idoni. Wis ngantem kok didoni. Kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan Sundri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Iki malah keri cengele. Romasane.
palundasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, alah kendaraan gaman aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. Nah, ya. So tak gawe liyane. Nah. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Tamu dadiku anda kowe. Ayo! Truk! Truk! Wah! Timbang 5 rial lapangan Pancasila, cuman aku mandangan untuk bangun. Gong. Gong, kowe iki ngopo kowe? Wah, edan tenan kenane kaya sampe iki jane Banyumanik Semarang Srondol Wetan sampe turute ning jeneng ngambar apa? Gong. Matamu kok malek, matamu kowe. Lho. Direke matane kok krasa. Waduh, Truk, mati aduh. Kena ngopo? Pendritane rusuh kaya ning Minang. Barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba ning raya lah. Ya ampun, Truk. Kaya ilang ingatanku. Ya ampun, tenan arep jajal lho. Tak jajale kaya ngopo? Waduh. Mundur karo Bagong Setyaki ndelik wadyabala sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to. Nuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger ngopo? Nek semanten kula ya maju sak ora-orane ya kula niku wong karang kadempel ya mbelani kalih bumi wutah getih kula. Iya. Bareng dumancan Oke wadyabala sing mlungsuh sing sanipun Prabu Jayanegara sering kali mboten Sarémbang perang ra terus ndak yo perang. Barang ana sing ngene iki sing maju kok wadyabala piye iki kene apa hasilane? Sakit tuwuhe ngono ae. Dudu mriki panjenengan ora wae ngursupat kene. Wae. Wah. Wae. Mesti ngene iki anggere matur karo micek. Pedro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Panganggo. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku digaya. Sapa prajurit? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng kontriku. Niki dipukul niki dipukul. Rumane ngono wis. Wah, ora karo-karoan kanjen. Ora iso ngono. Njile ya kena ning balekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng ngono anake ngono niku kowe iku jerpas iki mau piye? Ya kene nek boten ngoten niku pripun kene ora ngoten niku. Ayo to? Ora. Wah, demit. Ngomong karo turu bola-bali. Bagong. Nah, matura. Siap. Pun ampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Lho. Wis muni ta kenal pote. Matur karo turu. Nggih. Paramatur Ndara Werkudara. Iya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten prajurit saking negari Bata Sarémbang maju dipun papaken Raden Setyaki. Iya. Ya Raden Wresniwira. Iya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Iya, aku wis ngerti. Nggih.
perang rame cicis prajurit kok nggawa tombak Ndoro Sencaki nggawa gada tombak disembah terus Ndoro Sencaki ngeproki gada teng sirahe prajurit dis prajurit jengkrik kendang ka prajurit iya sing kedua iya prajurit maju mulai sing maju kula kali Petro wow kok iya asli prajurit kalah sing kalah prajurit bar kuwi wonten pendhita tuwa buta sik ning buta sik buta maju kula dicokot sing dicokot kula mati mboten cah digdaya mengkeri teng guru terus buta kula mondase ampun gumujeng kowe ngemut ndase buta nggih buta girap-girap mundur nah sing kedua sing terakhir maju pendhita tuwa wis ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik iki lho Den nek gelem maju ngono tengah niku panas kabeh awake sapa awak kula awake Petro panas kabeh ndrodhok srirane nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara wah kaya ngopo manungsane wedhus nganti melayu kok nyampar sirah Petro wonten dawuh Den mau piye kahanane sak penae dhewe matur karo turu sapenae dhewe Petro terus piye matur Ndara Werkudara ngajeng pendhita tuwa digdaya sekti tamta nirbaya wikala wah edan monggo gawa plinem apa kowe ngapain mlayu banter-banter kowe ora ngerti masalah kok kowe senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado nganti nabrak kowe ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok nyun ngapura aku ora sengaja ora apa-apa ora masalah mung ketendang gon mata kok ha iya sone dipenerke mata loro sisan men picak ya ora ngono ora sengaja nyun ngapura Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong tenane aku ora goro weh la edan pamit kok aku matur Sinuwun Prabu Baladewa par matur nuwun Sinuwun Prabu Baladewa ki nek kowe ngomong ki masalah kok iki dadi apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marai pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku dupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora sansu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cekel iki padha wae. Lho, padha-padha lim bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Ha kok kowe sing ngecaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh, kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sangel to. Ora sangel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur Diagung Pangasami. Niki omong tetembungan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ning gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula taus prisa niku nggih sampean mesti duka. Nesu rasane apa? Mergo kengrayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Inggih menika. Engko meng saya seru saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye?
niki wau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang musuh Londo. Prabu Jayanegara. Jebulane ya. Prabu Jayanegara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusuk aku ajan gitu. Jemparing temama wonten angganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkele atos. Ndur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak kapidara mboten enget. Terus digotong karo prajurit Mbatasari Mbak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur. Rampung. Domong ora caces. Ndara Janaka maju ketiban panah dies teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Omong gerangan ora. Piye gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jayanegara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus Piye terus? Ndara Janaka tiba. Terus Dipikut Prabu Jayanegara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jayanegara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekat atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendek sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu malah. Terus aku kon piye? Sampean ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung boten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanat kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku ora sedelik. Mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep nglabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajaran critane bapane iblis lanat. Jayanegara, kowe ngani gendas karo ati-ati ku Pandhawa. Konangan apa Mantura Prabu Baladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu bae. Serem nek musuh agama. Mati aku dulu. Ngono kae lho karo wong suwi ngono kae lho. Wong suwi dhewe-dhewe ya, Tru. Ora padha Ndara Baladewa nesu ngono kae. Beda karo aku. Aku nek nesu meneng wae. Terus nyiduk sego sak kae. Sanane lawe tak emplok kabeh. Kuwi aku nek nesu ngono kuwi. Nesu njur mangan. Mbangane ora mendho atine. Lah ulung mangan sing wareke malah terus mlegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah nglosi wong ora dadi perkara. Den, atos-atos Ndara.
ya dasar para nyata yo kake kowe jare iso mikut Werkudara iso mikut Janaka iso mikut Kyai Prabu Darmakusuma ya mbok pikut mbok teko ngendi menungsane kowe gelem ngomong ora ora gelem ngomong celaka kelakon tinjung akhirat nyawamu wah kene marganing patimu piye muni piye kowe muni piye kene marganing patimu kowe arep mateni Baladewa ya kowe arep mateni Baladewa kowe arep gunakake pusakamu ndok mateni Baladewa ayo gage gunakno gunakno jembaremu sing limuni ponokan ampo mau gunakno gage iso gawe tatu kuliting Baladewa iso gawe metu getih Baladewa aku mau guru karo kowe 20 tahun kene marganing patimu flash lanat